Kalau terangno ya. Sampeyan rungokno tenan iki. Engko sampeyan paham, kudu paham nek ora paham. Misalnya Nabi, ini contoh teng Lubil Usul, teng kitab Lubil Usul. Misalnya Nabi ditangkleti tiyang itu. Ya Rasulullah hal fil ghanami saimati zakatun. Jelas penanya itu nyebut ghanam itu wedhus. Ya Rasulullah apakah kambing itu yang begini wajib zakat? Nabi kan terus mengulang misalnya lil ghanami zakatun, ya kambing itu wajib zakat. Bukan berarti onta tidak wajib zakat, bukan berarti sapi tidak wajib zakat. Kebetulan penanyanya ini tanya ghanam. Sehingga kalau ada orang yang terlalu tekstualis itu gak disebut Nabi, gak disebut Nabi bid'ah, ya berarti rata ngaji usul. Oke. Ya misalnya kalau tangkleti tiyang, Gus napa Kang Ali kiai? Ya kiai. Terus Hamdani ra kiai, ya kiai. Itu kan gak perlu disebut wong ora ana wong tertarik takok Hamdani misalnya kan. Itu kan. Jadi nah, ini penting untuk menganalisis yang didhawuhna Sayyid Muhammad ketika beliau ngendikan misalnya nih, karena itu jadi perdebatan. Nabi kan ngendikan khudul Qur'ana min arba'atin, kamu boleh belajar Quran dari 4 ini. Lah itu mengiskalkan karena yang ahli Quran tidak hanya 4. Lah anakku yang nggo teori ngono repot, misalnya Khulafaur Rasyidin Al-Mahdiin ku 4, berarti liyane gak Mahdiin mbahmu ngono. Kabeh sahabat itu cara ahli sunnah adil. Paham ya? Meskipun kita sering ngendikan Khulafaul Arba'ah napa al-Khulafa al-Arba'ah al-Mahdiyun. Apa terus kowe berpikir liyane gak adil, gak Mahdiin? Itu enggak, tetap semua sahabat itu adil. Jadi menyebut itu ya segala wong kudus lah, perasaan wong kudus nyebut Kiai Mbak Arwani, Mbah Turehan. Kok nanti ning sarang ya nyebut Mbah Mun. Penyebutan ini kabeh la yufidul hasra, bukan berarti hanya itu. Paham ya? Ini penting jadi garis karena supaya orang nanti memahami. Jadi kalau ada hadis misalnya yang ahli Quran tuh ini bukan menafikan yang lain. Itu ada ilmunya. Sehingga ini ya bagian dari ngaji tafsir, ngaji Quran. Terus ini pun sempurna. Kalau saat ini ngawas tafsir, ngawas Quran, mungkin jenengan ngawas hadis. Sehingga ketika lafadz itu disebut, kita tambahkan itu enggak apa-apa. Asal yusawi fi illatil hukmi. Asal masalah itu sesuai illatul hukmi. Misalnya ngeten nggih contoh sing terkenal ya, nek kowe ora roh bangeten. Orang itu kan gak boleh kawin cah wedok, misalnya kayak kawin Sri plus buliknya. Atau kawin Sri sekaligus adiknya atau mbaknya. Itu jelas di Quran hanya disebut wa antasma'u bainal ukhtaini. Kamu tidak boleh menikahi dua bersaudara. Misalnya ngawin Sri sekaligus adike, mergo iman padha-padha ayu misalnya. Atau kawin Sri plus mbak E. Tapi semua ulama ijma, bukan sekedar khilaf, ijma. Kamu juga enggak boleh mengawini Sri plus buliknya. Paham ya? Misalnya Sri perawan ayu, bulike hije ayu, sebut rabi pisan fi waqtin akhidab. Padahal itu enggak disebut Quran. Tapi wong roh kabeh, sing waras roh kabeh. Illatul hukmi ra oleh ngawin Sri lan mbake, ngawin Sri lan adike iku wujudul mahramiyah, napa? Lah ana alasane wujudul mahramiyah Sri mbek bulike ya ana mahram. Sri mbek bae ya ana mahram. Lah saiki sithik-sithik Qur'ane ra ono berarti ra apa-apa. Ora ngaji kecangkeman apa? Lho nak nuruti ayate ya mau nyebut wa antasma'u bainal ukhtain. Ngene ngaji usul fikih. Ben ra mendukun. Ini bareng kiai rapati payu sing sowan wong njuk suwo. Wah kiai nyen sakake buka praktekku kadang maca muin ra payu, bareng buka dukun. Ah, sakake kiai. Ono wae pilkada. Kulo ndek kanca iku kiai manakib, nak cerita kula jenengan mbek kula sugih kula. Ke manakiban. Iku nak ra sak sial-siale Gus 50.000. Nak kapale along 2 juta. Lho niku nak along tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku anggar terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca muin 2 tahun untuk salam templek 2 juta. Jadi dong ya. Jadi kaidah ini penting untuk menganalisis ayat-ayat tadi wa antasma'u bainal ukhtain. Akhirnya zaman Nabi Sugeng, tak baleni, zaman Nabi Sugeng itu sempat nambahi wala bainal mar'ati wa ammatiha, wala bainal mar'ati wa kholatiha. Ya ora oleh kira bisri plus buliknya atau budinya. Tapi itu ya urung lengkap. Zaman Nabi ra lengkap, tapi sahabat kan pinter kabeh, jadi gak perlu lengkap.
era tabiin, era ulama fikih ditambahi kaidah umum. Kullum ra'ataini sing lau furidat ikhdahuma dzakaron kok tetep lam yakhilan nikah iku berarti ra oleh tahta rajulin wahid. Dadi sono kaidah dua perempuan, ngono ya. Dua perempuan, kok andekan salah satu itu dia lelaki enggak boleh nikah, paham ya? Berarti ada hubungan apa? Mahram, berarti ini tidak boleh dipoligami bareng. Berarti jadinya enggak sekedar benal ukhten, juga tidak benal mar'ati wa amatiyah saja, tapi sejumlah mahram. Jadi kira oleh Rabi Sri sekaligus baik. Sitok umur 17, sitok umur 70, ora oleh. Nah, kenapa Quran tidak melarang itu? Nak wong waras iku ora kepikiran Nabi baik ngono lho. Mulane ora perlu Quran wa antas ma'u bainal mar'ati wa jaddatiha. Mergo nak wong waras kan. Kowe iso bayangno Rabi Sri sak. Nak wong ngeduni kakak akeh ya. Mbak Yune mati ngeduni adik ono. Adik mati ngunggahi ono. Nak ngunggahi bae. Ono. Mati warisan ya. Nak cara wong cangkem elek jare nak ngemi langsung mati. Jare cangkem elek iku. Mergo apa? Sing ngomong kowe lho di sini. Lho sing cerita ya dekne. Aku kiai ra iso critane. Apa? Cangkeme delek. Ya dadi eling-eling iki kaidah penting. Dadi nek ana wong muji sahabat al-khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Lho liyane sahabat iku ya ar-rasyidin, liyane kabeh ya mahdiyyin. Keyakinane ahli sunnah kullu sahabah udul, semua sahabat itu adil. Tapi soal disebut ya pancen iku sing terkenal, sing mudah dikenal. Kok masyarakat tahu nyebut Mbah Mun niku kiai, Mbah Arwani kiai, Mbah Turekan kiai, mergo sing mudah dikenal. Lah misal ngomong Kang Ali kan butuh penjelasan. Malah ribet. Kang Ali sopo? Kan repot ta. Kambani repot. Malah di sertifikasi ini lagi. Dibule jek diproses ning Kemenak kan. Umpamane nek malaikat Jibril sing takok. Ora tau tahajud nyai ngono. Ribet kan. Jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau Nabi menyebut sesuatu itu mungkin sa'il, tanyanya itu. Karena sa'il tanyanya halil ghanami zakatun, ya Nabi jawab lil ghanami, tapi tanpa menafikan sapi dan apa, misalnya kebo atau nopo lah, sing saimah zakat. Aulil jahli bi hukmil mas'ul, tapi lah bi hukmil maskut. Nak hukume wajib untuk dekne wis roh, sing perlu ditakokno hukume wedhus. Wong kan gak ngarah takok, Mbah Mun kiai napa mboten? Ya ora ngarah wong kadung terkenale ngono. Terus akhirnya takok, Hamdani kiai napa mboten? Terus tak jawab kiai. Mergo ini yang perlu ditanyakan ngono. Paham nggih? Mbah Mun wis karuan. Lha iku aulil jahli bi hukmil mas'ul duna hukmil maskut. Iku ana ilmune usul fikih. Mane wong anggar alim usul fikih ya alim tenan, go ruwet ra karuan. Jenenge kitab Lubil Usul Jamul Jami' ora judule tok wis ngelu. Mane riyen zaman kancaku ngaji kiai. Gus kiai ini kok mundak-mandek iku iso ta ora? Bareng kiai ini menara ndok wali ngamuk. Sing maca cepet malah sing goblok. Mergo kitab usul fikih kok kita matematika, diwaca cepet malah ketok gobloke. Mergo wis ruwet wis senam otak tenan. Beda nak kitab cerita kan gampang. Kitab cerita gampang, Nabi Musa ketemu anak Nabi Syuaib wayu, sono angin, berhubung wedira sikile terus kon manggon. Kan gampang cerita ngono kan gampang. Paham ya? Pemene nak cerita wong nakal tobat swarga, penggemare akeh. Ya. Wah, cerita wong nakal tobat penggemare akeh. Terus sudah kenal sama Muhammad ini. Udah. Bodoh iki. Sing rayek jejer kon wah rada keliru. Apa? Renjang ya wis ora apa-apa. Renjang ya tari rencang jauh. Oh, rencang sekolah. Jadi ben sampean ngerti, ben kok kowe ora terlalu tekstualis. Napa tekstualis. Jadi Nabi nyebut baleni ayo, Nabi nyebut kemungkinan piye? Itu yang ditanyakan.
Nomor 2 kemungkinan sa'il sudah ngerti hukumnya maskut yang enggak ditanyakan, tapi yang ditanyakan belum tahu. Tapi yang jelas itu la yufidul khasro, penyebutan itu tidak berarti hanya itu. Mulanya ketika Said Muhammad ngarang ini luar biasa, ketika beliau menyebut nama-nama itu ditambahi bahwa itu tidak menjadikan hanya itu. Mergo khususon ma'a kasrotihim wa tafarruqihim fil bilad. Jadi itu diulang-ulang oleh Sayyid Muhammad, oleh ulama, hampir semua ulama. Karena takutnya nanti yang lainnya tidak dianggap ahli Quran. Lalu kalau sampean tanya, resikonya apa Gus kalau lainnya enggak ada ahli Quran? Nanti efeknya Quran tidak mutawatir. Mulanya Imam Bukhari itu ya enggak lepas dari dikritik. Beliau ngeritik dirinya sendiri. Misalnya ngeten, sampean ora tau mikir tenanan kayak kula. Hadis itu kan misalnya haddatsana al-Humaydi qala haddatsana kadza wa kadza sampai an Abi Hurairah. Hadis itu harus kita pakai. Sementara rawinya hanya satu. Itu di ilmu hadis kan masalah karena ahadi. Rawinya hanya satu. Per tokoh, per angkatan. Sehingga Imam Bukhari, kowe nak kepengen hadis ini keluar dari hadil ghorobah atau keluar dari ahadi, dia mengulang lagi. Terus hadasana Waqi, hadasana Sombok sampai orang lewat Abu Hurairah tapi an Abdullah bin Umar. Terus diulang lagi. Tokoh ulah diulang lagi. Tokoh saniyah diulang lagi dengan orang yang berbeda-beda. Sahabatnya juga Lah ora Imam Bukhari ra ngamuk, bareng hadis kena kowe malah komentar, iki padha wae kok dibaleni. Padha wae mbahmu ora iku maksudnya lafate padha tapi rawine ben akeh ben keluar saka hadis. Ahadi. Malah saiki di mukhtasar. Yo piye cara aku dadi Imam Bukhari yang ngamuk di mukhtasar maksudnya diulang-ulang iku ana nilaine. Bahwa dawuh Nabi ngene iki mutawatir, rawinya tidak tunggal. Kandhane mah, lan kula nu roh kiai alim hadis tenan mbek ora ketara. Angger maca hadis kembar kok iki wis dibaleni, berarti rapati ngalim. Tapi nek ngalim tenan iki jong iki dibaleni tapi rawine ora, wis genti wong. Ya iki nunjukno ngene-ngene. Dadi antar wong alim ngerti, mun jare Mbah Mun wong alim mbek ora ketara, maca sak kalimat lha aku ngerti ku alim ta oranya. Ketara kan kok wong sugih lho. Ana wong sugih asli mbek sugih gaya ketara. Sugih asli ning warung nggo dhuwit 1 juta dhuwit luwian wis ketara. Ambek 1 juta tapi dhuwit utangan gayane gaya. Ketarane piye? Bareng susuk 2000 dijupuk. Wah iku berarti sugih. Sugih gaya yang sugih kok susuk 2000 kok. Jual terus tenanan apa? Nek sugih tenan ceblok 100.000 ora ro. Lho kok bareng tewarai ditirune. Tapi tetep ketara kok gayane iku. Jadi Imam Bukhari itu dulu pas latihan ngaji hadis ya menyoal dirinya sendiri, menyoal ahli hadis, tapi bukan dalam rangka kritik tapi dadani. Akhirnya semua hadis rata-rata diulang. Angger diulang kok delok top kok ulane genti, saniyah ya genti, sampai sahabat jadi genti. Nah, kalau yang ahli Quran itu hanya itu saja, itu lam yablugh adadat tawatur. Nanti masalahnya itu berarti Quran tidak mutawatir. Makanya kita butuh ruwatun la yuhsauna adadan, butuh banyak rawi yang tidak bisa dihitung supaya balaghul Qur'anu haddat tawatur. Dong ya. Dong ora. Lah mulane ning kene dolan baleni ora mungkin sahabat sing hafal Quran mau jumlah itu, tapi napa? Jumlahnya apa? Banyak. Soal itu yang disebut iku mergo sing terkenal. Jadi iki mulane Said Muhammad kowe ora rasane dadi wong alim yo. Mulane Said Muhammad langsung nyusuli wali sama annaha ula faqat hum al khufat. Iku filosofine kowe agak roh sing dikersakno Said Muhammad mergo ngajimu ra tenanan. Tapi kalimat ini penting sekali wali sama annaha ula faqat hum al khufat. Butuhe karena tadi ketika aku menyebut sekian orang yang saya sebut bukan berarti hanya mereka. Paham ya? Ben Quran tetap mutawatir. Ya kados pahlawan lah. Kita mau tidak mau secara administrasi negara nyebut pahlawan kan tidak banyak. Padahal pahlawan itu ribuan, mungkin jutaan. Semua orang berkontribusi memerdekakan Indonesia namanya juga berhubung parmen ning desa ora ono sing ngutip. Padahal dekne matine ditembak belan. Lah ono Pak Ijo sawahe Tegale dintekno tentara zaman iku nyumbang telo, nyumbang wi. Tapi ora ditulis. Kita harus punya keyakinan. Pahlawan itu cek ditulis sing ora sing ditulis asal kontribusinya sama demi Indonesia namanya juga pahlawan. Lane Mbah Mun anu santri senane angger boyong cung nak di sawah tanduri wi cung tanduri telo, guling-gilingan iku dhisik sing makani tentara
kemerdekaan. Kan kalau pertama dadi kiai iku wit tak tandur pertama iku kuwi. Kok dhisik zaman do kangelan bisa ra usum tentara mangan pizza ra ono, mangane iku wite lo kiai ya padha nggih ngoten. Kiai saiki pesenane wis soto, wis maju nih, pun maju nih. Eleng-eleng ya, jadi eleng-eleng kok edan apa? Yang disebut itu bukan hasr, bukan hanya itu. Mesti maksud walai sama anahada anahaula fakot humul huffat balhuna kakasirun wairuhum sing misluhum. Nah ini cara ulumul Quran itu penting karena tadi supaya Quran balagha haddad tawatur, supaya Quran semua lafadznya itu mutawatir. Kecuali sampai Quran itu ngalami kaya peristiwa-peristiwa ahadi. Nah ini terdarani qurra al-masyhurun. Terkenal itu penting karena nanti ada konsensus. Saya ulang lagi, ada apa? Konsensus. Lah nek misale Quran terus ahadi ya repot. Sampeyan tak ceritani, tapi aja lebok nanti muga-muga bar tak ceritani lali. Atok lali di Bang Ilim, mergo rada sensitif. Ana ayat tuh ngene, rungokno tenan iki sing hafal-hafal Quran. Kan ana ayat laqad tabawahu 'alan nabi. Terus wal muhajirin wal ansor. Iwak terusane alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Iku perang Tabuk. Allah itu memberi taba ala nabi. Pertama ala nabi, wal muhajirin, kita tahu muhajirin itu siapa, terus wal ansor. Setelah ansor itu alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Irungokno tenan, awas nak keliru. Lafate ku jelas alladzina. Iki bagi peminat ahli Rasul Utsmani ngerti. Alladzina ya sudah. Orang ansor itu menangi nabi enggak jawab satu-satu. Menangi nabi enggak? Menangi kan? Sehingga mereka iso disifati alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Mereka meskipun masa-masa sulit tetap anut Kanjeng Nabi. Yaiku perang ning lokasi yang jauh, perbekalan pas-pasan, numpake unta gentenan semua macam-macam. Suatu saat, ini Sayyidina Umar sing terkenal ya radhiyallahu anhu terkenal. Iku ketemu mbek tiyang sahabat. Nggih. Maca surat Taubah, surat Baroah. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina. Wawude ora pati ketara. Iki alladzina tah. Efeknya kan besar kalau wawu dan kalau alladzina yang kang ya. Oke agak tau mikir ngono, pancen ora tau nekuni. Sekarek nampa setor baru khataman wisuda bareng hafid go golek bojo kan ngono tok wis ora. Angger. Wis untuk undangan. Nak tepak wong lomo entuk akeh, nak ora tepak yo. Iya jenenge nasib napa? Kowe ora roh kangelane wong sing ngumpulno Quran. Zaman dhisik lho sebelum di Mudawan. Ada debat kecil. Jadi Sayyidina Umar ora anak iku waladzina gitu. Mergo wawune iku rada blober tapi ketara ana wawu, ana longgar, ana sing sitok muni kok mboten ketara wawu. Berarti kok artinya kan itu kan surat Taubah apa surat apa sing wasabiqun al surat Taubah apa surat? Akhirnya piye iki? Bedane akeh dan ambek yang. Nak perang Tabuk itu kan perang sing orang Ansor menangi Kanjeng Nabi. Berarti yang orang-orang Ansor yang ngikuti Kanjeng Nabi. Tapi di ayat wasabiqun itu Allah cerita. Ini pentingnya ngalim tafsir. Allah cerita. Orang baik itu siapa? Orang baik itu yang kelas A, kelas 1. Itu as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang Islamnya sudah lama. Siapa yang Islamnya sudah lama itu? Minal muhajirina wal ansar. Lalu Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil qiyamah dan ayat itu cerita tentang itu. Saya ulang lagi. Dan Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil. Akhirnya tok Kang Ali Hamdan wong ngene-ngene iki ngaji go hiburan wis kok ngene-ngene iki lho. Wae kena ngaji hiburan tenan yo kepengin pas kemapan wae kerja wae nopo dhuwit sak miliar tetep ngaji. Ben roh raine. Nak ra pamit iki lho. Ngapunten Gus wonten peker. Milih mundur. Kowe misalnya saiki diundang semaan menteri paling gak ngaji yakin nanti. Nah sing ngundang menteri lho. Dulu sing ngundang wong desa 20.000 yo ngaji ae. Tetep ngaji. Ngaji ning kementerian. Kak cara kowe keyakinanmu Hamdani iki di jam yang sama diundang menteri.
Ngaji apa nekani ning menteri? Gak. Gak ada gula. Ora gak. Ora ngarangan. Soale menteri ngaji Gus Bah. Rai-rai ngene iki ora. Angel. Ya saya ulang lagi, ben sampean ngerti kangelane jamul Quran. Kan ana bab ning gone itqan jenenge jamul Quran. Ben roh kangelane. Ada ayat yang cerita, saya ulang lagi, ada ayat yang cerita zamannya Nabi dan pelakunya orang yang menangi Nabi. Saya ulang lagi ya. Ada ayat yang cerita itu terutama mahasiswa Quran atau peneliti Quran ben tambah ngerti lah. Ada ayat yang cerita tentang Nabi dan orang yang menangi Nabi. Nah jenis ini pasti alladzina karena jadi sifat. Makanya laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansor. Ansor itu siapa? Alladzina tabauhu fisa. Jelas alladzina karena ini cerita orang yang menangi. Berarti maknanya dan orang ansor, yang muhajir ansor itu orang-orang yang ikut Nabi. Visa atil usroh, yaitu perang apa? Tabuk, termasuk ya perang Khandaq, perang Tabuk sih masuk. Nah, terus ada ayat yang cerita bahwa hadhil umat Islam ini min Nabi wal muhajirin wal ansor sampai ila yaumil. Nah kalau gitu itu pasti wawu. Akhirnya wawu sing blober mau ketemu nak ning gone surat Baroah iku wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina. Mergo jelas tentang generasi ini akan sampai ila yaumil kiamat. Wis tapi masalahnya wawune gak ketara. Dadi cek debat, masalahnya mboten ketok. Wong kowe wawu ketok kadang mbok untal nak setor mau menawi kira ketok. Biasa ana sing biasa nguntal wawu nak setor. Sing korupsi. Lah ya wawu ketok kadang diuntal apa meneh. Ora ketok. Sing sakit diuntal ku kasrah ning waliyadin. Mestine kan lakum dinukum waliyadin niku akeh penguntal kasrah. Lakum dinukum waliyadin. Imam speaker bantri ra karuan. Lakum dinukum. Aduh. Sering pirang ya? Enggak, puanter ning speaker aja apa? Waliyadin. Mestine bener lakum dinukum waliyadin. Tapi sing salah wae akhire yo jarang roh nek iku salah. Alhamdulillah dadi rapati konangan mergo saking akihe sing akeh sing mayoritas salah. Surat apa? Surat apa? Al Imran. Nah Al Imran dadi arane al ta'rif tugale ar-rajul al masjid. Sebenarnya kok Ali Imran niku keluarga. Al ning kono iku ora al ta'rif, Jong. Al maknane kelu. Inna wastofa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran. Jadi sing bener iku surat Ali Imran. Ojo Al Imran bocah kok tobatane angel temen. Wes kena mending sebut. Lah iki kiai ning kene sini pondok damaran. PHK ya nak kok sekali dene muni Al Imran. PHK setuju. Setuju. Taya sakake Islam ora ngajar PHK. Sakake anak salah ditobatno napa? Akhire niku masalah wawune iku ora ketok. Singkat cerita tim kecil ini kemudian jare Sayyidina Umar, ya wis saiki undang wong sing terkenal Quran. Gak iki cerita betapa kangelane sahabat ngurusi Quran. Zaman iku sampean enak karek tuku. Cetakan Yambuk, cetakan Jogja, cetakan Jakarta karek tuku terus takok, "Endi sing ayat pojok?" Gua ya. Menak duwe akeh, "Endi sing larang?" Oh, sing ngono tok. Gaya-gayanan tok. Luwih gayane ora tau seneng Quran bareng roh kiai terkenal juk tanda tangan ora gelem ngaji kok malah njaluk tanda tangan. Repot tok zaman akhir, guys. Aneh-aneh. Angel gitu. Ruwet loh ya. Ruwet zaman akhir ruwet. Aduh, muga-muga sepura pangeran. Wes, akhirnya Ubay bin Ka'ab diceluk. Ora ana sahabat enom apal Quran kaya Ubay. Paling terkenal apale akeh Ubay. Ubay gurune Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas sing terkenal ngalime ngono nak Quran ngaji Ubay bin Ka'ab. Godekne satu-satunya sahabat sing Kanjeng Nabi ku diutus, ya Muhammad, kowe kudu maca Quran ning ngarepe Ubay. Padahal Kanjeng Nabi ku nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku diwajari pangeran. Tentu itu tidak merupakan kekurangan, tapi itu justru kelebihan. Nabi itu 2 kali dalam talaki Quran. 1, beliau mendengar.
Kedua beliau membaca atau dibalik. Jadi sahabat itu mulane sampai saiki dari tradisi guru maca murid nyemak, murid maca guru nyemak. Mergo Kanjeng Nabi riyen nek ana sahabat setor Quran Nabi nyemak, kadang Nabi sing maos. Masyhur. Nah, Ubay termasuk orang sing menangi itu. Akhirnya Ubay diceluk. Piye iki cara kowe iku wau apa ora wau? Sing blober sithikmu. Jare Ubay pede, wah niku jelas wau. Alasan apa? Karena Allah cerita tentang hadil ummah itu mulai Nabi Muhajirin Ansor ila yaumil Umar jarang ngandel, lah dalile apa? Terus dekne maca ning surat Jumat wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dadi ku ayat sing jelas bahwa ning gone umat Islam ngono kelompok ketiga. Kelompok pinten? Yaiku Muhajirin, Ansor dan pengikutnya ila yaumil kiamah. Iku disebut wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Berarti ana kelompok pira? Kelompok ketiga, Muhajirin, Ansor sing ketiga wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Lah pengganti kata wa akharina minhum iku penggantine walladzina tabauhum biihsan. Semenjak itu Umar gelari ya Ubay iku hadas sayyid. Maksudnya sayyid itu yang bisa dipertuankan. Dulu kan bahasa sayyid masih umum. Mana yang ana wong dituankan orang banyak ya dipanggil napa kaya napa kumu ila sayyidikum itu dhisik ya masih era itu maksudnya apa? Yang dipertuan. Akhirnya Ubay semenjak itu terkenal. Mulane ra ono sanad Quran kecuali di antaranya liwat Ubay bin, terutama sanadnya Abdullah bin Ibnu Katsir karena beliau ngaji sama Abdullah bin Sa'ib. Ini jalurnya Abdullah bin Abbas mesti ngaji Ubay bin Ka'ab. Jadi saking bener Ubay dekne teko dek enggak sampai menitan faltah langsung jawab niku jelas wau. Blobore lho iku jelas wau. Alasan napa terus maca wa akharina minhum. Nah, berarti ana kelompok pinten? 3. Kan ngene surat Jumat kan jelas kan? Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum. Lho ummiyin kan adraku an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lah ummiyin sing adrakun nabiyya sapa? Muhajirin, Ansar. Tapi ana sing ora menangi nabi. Ya ora menangi sahabat. Sekam wa akharina minhum. Ada kelompok sing gak mubasyarah, gak menangi Kanjeng. Lah iku sing sekarang kata penggantine walladzina. Jadi ku gak mungkin tanpa wawu. Maksudnya terus akhirnya terus dibakukan ditulis kaya apa susah sahabat kowe karek ngapal lo tuku Quran paling api nek kepen kondang jadi aku dikonco Quran piro Gus loro wa top kula Quran 1000 tak tuku tak apal lo kabeh dadi kesan nek pugrol kula di Quran 1000 tak apal lo kabeh dadi kesane apal Quran piro 1000 wong mlete ini repot. Ya mau angel dadanane angel. Ada sono sing Qur'ane ku cilik. Ku hafal iku gampang mbok cilik. Wah iku gedhe wae hafal. Dadi kena ngapal lo ben ketok gaya. Wong nasional kan gak pati roh to. Iku gawoke pol sak menu gedene kok. Hafal. Nek Qur'an saku dekne ra pati kaget. Oh mbok cilik. Dike nek ada orang nasional iku dudono Qur'an apa? Gedhe. Iku aku hafal. Kagete ra karuan. Kok gede. Padahal podo wae gede wae cilik isine kan. Nek swasta ribet. Ya ben kowe ngaji ning kene ora sekedar ngaji mbek wong sing jek ngerti Quran. Kula mboten niat sombong mboten tapi ngaji Quran kudu ngaji usul fikih. Nek ora ngaji usul fikih dadi goblok terus yang haram nikah bareng tuan wa antas mau benal ukhtain Quran hanya bilang benal. Kalau kamu menambahkan dalam syariat bid'ah piye karepe gak tok utekku. Iku sing goblok sapa? Ya tugale koyo kula ngeten iki ngaji. Dek aku pengen ngaji ning Damaran, misalnya aku pamit bojoku. Terus berarti ngajiku ning Damaran tok. Lafaz disebut pancen saiki wae ngaji ning Damaran. Wis bener usul fikih. Lafaz disebut itu ndak mesti untuk menafikan yang lain. Misalnya wong bangga mbek Mbah Mun muni jaani Mbah Maimun. Apa yang datang saat itu Mbah Mun tok. Hamdani teko Kang Ali teko tapi ora perlu disebut karena tekane problem. Ngono kok ora roh. Dong nggih. Alhamdulillah anakku kawin Mbah Mun rawuh. Kalimat iku nunjukna Mbah Mun tok sing rawuh apa semua orang rawuh? Banyak orang rawuh kan? Coba gak penting disebut iku. Iku mau ngentekno berkah tok misalnya.
Jadi artinya dzikrus syai' iku layak tadi nafya ghairihi, nyebut sesuatu tidak ada jaminan menafikan yang iku ono ilmune dul-dul. Saiki ora, kalau enggak ada di hadis ya bid'ah lu piye. Melok goblok ngurung ono. Lah kowe mun namuni bela ahli sunnah ya ora iso nerangno. Ribet meneh ketemu kowe. Bareng roh hadis iya ya kudu. Mas goblok bareng ribet kan. Mulane ngaji iki ngaji tobat ya. Ngaji apa? Ngaji apa dan? Ngaji tobat.